Mangga, Mbak Yuli, Yuli. Selekta Nyampur Sari. Ingkang kawentar kondang mboke gelar Nusantara Indonesia. RDSP Sugeng Makarya. Jack Production Sugeng Makarya. Ugi ngaturaken wilujeng dalu Mbak Yuli. Sugeng dalu Mas MC. Rodok mepet. Sapa iki kok Pamune sajake? rodok mepet rono ngono lah. Iki mepet. Iki mau kok MC-ne ketoke ada yang berdiri tegak tapi bukan keadilan. Sing ndi to? Bukan keadilan Ayo to. sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oh iya. Iki mau apa ya? Kandhane iki mangke kelalen sih saropahe kelalen. Heeh, terus lah terus iki mau ki jeronane sapa sing mau gawe? Padahal wis tak konyapno jam 5 ya. Gue malah androk digowo ya soal piye ngene iki. Ora lho kok iso meteng ngarep iki. Lah iya Ora sambut cetakno pirang-pirang aku nang kene. tak sawangket mau kok Wong kok berdiri tegak sajake ada Kudu tegak no ki ngibur tamu ki kudu tegak. Lah ning ki ya ora terus sak nggon-nggon ngono kuwi lho. Wes ora nganggo kesuwen gambleke. Atur salam donga selamat wilujeng terus Angger ngerti dongakno wong sing ayu kok bingung lemu berdiri tegak. iki lho wirunane kok iso ngadeg iki piye? apik modele. Iya, Iki salam. ketok kok wirone wanita. Wes, Sik wes. ta, kuwi kok wirone kaya nggon aku ya. Lah iya. Versi Belum anyar. padha cilik ngene. Iya cilik iki wirone wong wedok ngene iki to. Versi anyar. Versi Iki lho. anyar. Versi anyar. Yo, Ngono kak ya. wes stop. Tali sentang senting Sentang senting. Lah lagi senane Pak Polisi iki lho bos. Yo. Ya. Wes le iki persatuan bagi seluruh Indonesia ya lagi. Iki Zah. ndongakno sik. Asalam terus donga. Ajarana to Mas. Acarane iki anu walimatul mantu. Wak, wali matul mantu Yo, piye? mantu sik. Oh nggih. Ngantenan sik oh, ngantenan Zah. kok ge kepruk-keprukan lah. Bar kuwi lagi duwe anak. Lho kok Fahmi Okta kepruan kuwi. piye to kowe? Sembrono kowe. Ya iki. modele kan ngono. Bipek iki kudu dibahagiakan kok Lah. kepruan iki. Kuwi Maksudnya- lak kowe karo bojomu. Maksudnya keprukan nang kono ngono. Oh ngono. Ya. Nggih. Ya. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. C sugeng dalu para bapak saha ibu sedaya, Nggih. Mas. Heeh. Sugeng lelenggankan kesekeca ya Mas, para Leres. bapak saha ibu sedaya. Heeh. Sugeng midhangetaken campung sari. Tampung Nggih, Sari. Campung sari ini sinten Mas? Menika wonten Om Selekta Musik Campur Sari. Om Selekta. Campur. Om Selekta niku kang pundi piyayine? Lah nika teng ajeng bagian syuting. Oh nika, rasukan cemeng nika. Awar kalih Pak Kapsul Sek. Kapsul. Kapolsek kok kapsul sek piye? Maksudku ya kuwi. Kowe kok cangkemmu muntir wae ket mau iki jane apa lagi padu karo bojomu ah? Goro-goro kuwi mau lho. Kok sembrono kowe. Malah kleru androk kok iso ora ngrungokno. Androke bojone dienggo kok Nah, piye? jam dua awan ora tanggapan lali kilap cucu Aku androk. akur kudu marake ning mburi wae iki. Sing ngerti rasa guyu, guyumu ngecek, wasoh dhewe. Pengen Ya wis. aku. Dongakno kanggo Dek Fahmi Okta Firmansyah. Dongakno. Dek, untuk Fahmi. Dek Fahmi selamat menikmati bentuk yang baru ya, Dek. Ya, Digunakan dengan baik. Ya. Jangan Apa semestina? iya, pokoknya digunakan dengan baik gitu ya. Ayo digudang putrane Bapak. Innallaha ma'asabirin. Anak menengo. Tak wacul kowe ngono. Kok Mbok sing bener lho Mas. Inaloha Ditanggap, ma'asobirin iki piye ditanggap. maksudmu? Ditanggap kok iso. Bapak Kuwi lho, Sobirin. Pak ene Fahmi Okta Firmansyah kuwi jenenge Innallaha ma'asabirin. Sobirin, orang nganggo inaloha. Kuwi ben sabar ngono. Werti iki apa arti ora iki? Sawah. Lah teko kono kuwi wek sapa rumasamu? Ini Ngene sapa? Pak Inaloha. Inaloha. Ya jelas. Ora. Lah dalah. Lah dalah. Cetakno. Ayo. Anakku sing bakos dhewe. Lah iki wis apik, Mas. Ra rugi Wis apik. lek nggawa kok. RDSP audio. Yes, yes. Kemudian kok tangane karo dingene lebat terus dimulus. Ya ngene iki. Larang nggonku dhewe kok tiba ora masalah tuku neh lele. Amin ya Allah. Yo.
esuk gedhe pinter sekolahe Bu Sinden tidak boleh berbincang-bincang dengan teman di belakang. Oh iya. Coro-coro jarke wae. Ya. Besok pinter golek. Ya besok pinter. Jenengan Aku lagi pilek. yen wis bisa nyambut gawe aku tuh mlaku sames kudangan kanggo Dek Fahmi putra Nuswantara katur para kanca selekta sumangga Kang Gareng gumun setahun jembleng serendeng. Maksudmu? Tamu undangannya kok iso madhep rene kompak. Kok iso? Lah pripun? Lho ki ndegawe lho no. Hah? Nek aja ngasih tak jumput ndel. Lah iya ngono aku gak ngono kuwi lho, Dek. Lah piye? Lah ngene sampean piye? Madhepe rono iki. Ya madhepe rono lah lagi nguyuh kok ya. Oh. Wong ning kene iki ditanggappe apik-apik kok. Lah dalah ngono. Ya madhepe. Dibacotke iki ngene. Bapak Inallah Mangasobirin. Bapak Sobirin tok rasa nganggo inalo. Kuwi nama panjangnya ya, Mas. Oh, iya iya. Bisa gawe. Lah dalah. Gawe bisa, gawe bisa. Gawe bisa. Gawe apa, Mas? Gawe anak Dek. Enggak. Alah ibu iya. Buke terus. Wong kok senengane melu-melu to, Bu? Gawe anak pintar. Maksudnya ngelesi bocah-bocah. Pintar-pintar dan soleh dan solehah. Iya, dan solehot juga. Lah dalah kuwi sing disuwun. Naneno. Lah ya. Ya. Semplentong apa? Sembrono. Ora aduh. Piyayi kok do njemenake nggih, Mas? Nggih. Mboten wonten kang rewel. Kok kendel kemawon. Mengke Bapak Sobirin dalah Ibu Nggih. menawi ngersakaken tembangan ingkang napa kula manut panjenengan. Nggih. Ning aku retine ketoke ndangdut lakune. Ah, Ora apa-apa kowe. to, Mas? Oh, sembarang iso kok kene iki. Lagune sing berjuang, berjuang.
berjuang sekuat tenaga. Ya, ya bacotke. Selektanya Tarzan. Nggih, Mbak Yuni matur sembah. Nggih, Mbak Yuli kepareng lelenggahan malih.